Jeber, Mas Ri, monggo. Mas Hendrik, Mas Jonet, Mas Gomblo, Mas Ringkek, Pak Agus, Mas Suwondo, monggo Mas. Mas Wargami, Mas Jamin, Mas Pardi, monggo. Pak Pak sapa kae? Pak Susi. Ade Prapto. Warga geng saking Gones Maria Klub. Sanipun Arka Mas Mus Amiwiti Sindir Sendo Ugi Pak Setyo Neng Pradongga Mas Bagong Sopir Berat Sirat Berat Mas Dabul Sekil Karang Mojo gati jangkep wirangan nempas yuda marang pulang anu tama nyandu asung jarwo Jeng kundur Mas Songko, Pak Etik, Mas Doro Mas Dio, Mas Wondo, Mas Kobir, Mas Arju. Bye.
sungkep mereng ibu bareng tiwi mas yo mas iya iya bune Mas Dabul kajan wae ngaren panggung capek ngejalamo nendra wong mati Mas Kasno adang sapi jenengipun Mas Kasno sak rombong ya janur sajake rondo pengen ngomong dititri sripa-sripi lambehane oh. Mas janur gunung uku adi bebek rambut derepi yo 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 ya bu ya tapi seruk selak wengi titik cilik aja dikurung bune iya kan dikurung tak bodol wulune ijik cilik aja ditembung yen ditembung tak gede nap sune pak suwera suwera dadi selawe selikur tiwas tak pikir aku ngapain lo duwe mas terus piye bune ora liwat tak daku sedulur tak suwir-suwir dadi selawe jupuk 16 kari songo tak pikir-pikir ngapain lo duwe ora kuat yen kok tinggal liyo rangirang mantare kanjeng gawarene tak supirane yen seneng aja mong trima manteng ya mas iya bu golek ana nganti ngomae rokok jambu gambare kertas iya sayang hujan gerimis di Jawa Timur kalau rindu kirim SMS jangan menangis di tempat tidur manawan melaku ngulon kasrimpat gulai mesin ijek perawan kowe aja kendel guyon yen ketangkep apa raisin saja ayo isin ya bune iya ya mas lawi tekna kudu ya rama-rama klambi kota ngerono langan ning wes kadung tepat